Wis ora rewel kok. Swantek kok. Wong ngono ki sik digodhog Digodhog ora empuk. Ayune putri Madya
Party dikon boro ae. Nah iya kok Yu Party wis bene. Heeh, ning kono grep yo ya. Tanpa jiwa ya yune. Ning ku nek kadung kangen nyengek-nyengek ngono kuwi kok jengomik lho. Iya. Kudune ngono lho Yu ya. Pokoke nek urung tek aja nganti rene. Diplekoto iku. Ning yo menakan kok Kang Cariyata ya. Heeh, alhamdulillah ora kaya dulurku wedok sing siji iki ora rewel. Heeh, jan Seneng tenan. dinding Awet kon riyen iso. ki ngoten niku. Heeh, ning ndi kon ki iso Supel pinter le golek dulur. gawe gumuyune wong akeh ki ngibadah. kok, Ibadah. Mas. Ning nek menawi golek saweran ki ngibadah apa ora ya Mas? Ngibadah tenan kok. Lah iya kanggo keluarga kok Mas. Sing nyawer Lah ngibadah. iya. Ning Yo ngibadah Mas, gawe senenge kanca ku yo ngibadah. Kayak senenge kanca, kayak Gawe senenge senenge kanca. Ning kadang kan gawe senenge kanca ki nek kanca salah sijine sing senep ngono lho. Lah kok Kita ngeten? yo ngono ku yo sok ngono kuwi lah. Leripun pripun Kang Mas? Lah ora didumi kancane kok. Oh, ping nih kan. Nah, Marah-marahna ya ping kuwi lho. wilujeng rawuh, Bu. Jan wilujeng siang. Wilujeng benara lenggah ngaturaken agung panuwun dumateng rawuh panjenengan ing siang menika. Keluarga ageng Bapak Parlin. Mbok bilih anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya kathah kalepatan kekirangan saking samudayanipun kula minangka sesulih nyuwun pangapunten.
Wilujeng rawuh Kang Lan saha perkataan saking Sugeng Pendung rawuh. Nah, jan Aku kudu milih sapa antarane tresno karo lara ati wis mati ora iso Yun istirahat riyen boten menapa. Pancen lara tenan kok yu. Lara anu Mas yo. Aku kudu milih apa Mas antarane tresno lan lara. Nek menurut kowe milih apa Yune? Tone kono dhisik Yune. Aku pilih pangga pilih tresno najan lara ritake ra apa-apa yu. Ya ngono. Pilih tresno. Iya, lara ritake ra apa-apa. Ya ngono lho yu gembolane ditokne barang ngono lho yu. Jan ya Allah. Wis ora nang Yune ya. Jan Yune kene dijak makarya jan. Semangat banget. Iya. Engko sing jero ketok itu. Ora. Kliwir-kliwir kaya bendera. Yune lenggah nginggil napa ngandhap malih napa pripun nek saya nginggil malih mawon. Mangke dalu Yune kok kok goleki saiki kok bengi ora enek kok. Ya ngono. Nah, jan Yune iki tenan kok nek jak makarya wis jan cancut gumrek kaliwanda. Totalitas. Totalitas cara cetane profesional. Lara lan tresno sampun dipun aturaken menika pamundutan saking Pak Budi niku wae jane asline. Lara lan tresno wis kadung tresno mano. Wis duwe garwa lho yo mano. Mare ya kok ngono kuwi lho Mas, kadung tresno. Heeh, ya trimo nyawange ra apa-apa ya Pak Bud. Trimo nyawang ditake. Niku namung lagu nggih Kang Mas, kegojengan sauntawis. Pilih saking kadang-kadang para tamu, ibu-ibu. Amun kesesa kondurian lho Bu. Kula ki jane tasih ruwemen lho nyawang jenengan niku, jenengan niku jan tasih saestu remen. Mak Yanto iki senenge. Eka katemben kundur ngaturi wilujeng tindak mugi kundur panjenengan saking dalem mriki ngantos dalemipun piyambak-piyambak tansah manggiya rahayu wilujeng boten wonten alangan setunggal menapa sepisan malih ngaturaken agunging panuwun keluarga ageng Bapak Parlin dumateng rawuh panjenengan sedaya ingkang sampun kepareng berkahi wonten ing siang menika. Mas tukang son, buri iki apa lho rame iki. Wayahe yahe niki. Sumuke kok. Aku iki kok tak wakilne karo sing tukang peking kuwi ya Mas. Wis nolah-nolah. Napa Mbah Mun? Kersakne napa anu? Sambel kemangi. Heeh. Mbak Yu Sudar menika ngersakaken sambel kemangi. Oke, siap. Menika Ayu Darmi.
layani boy sak polahmu. Sak solah selagamu. Enak jangan sambale kemani mangane bubar nyambut gawe najan rabot tempe nek enak rasane
Sampun Mbak Yu sampun kula aturaken setunggal tembang sambel kemangi. Jan iki nek ora dicaosi Mbak Dar iku heeh ora gelem. Nek rono diwasana dikene wedang ya. Riyen ki emot kula ki nggene Mbak Dar ki kagungan melon napa Mbak Dar? Melone. Melon apa? Sakmenika pesen mboten Mbak? Isih. Kaya ngono mbok ya mriki wau ya Mas ya. Di Pondok Alon